Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil irda illahi ta'ala al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrati al-qudub syami'al maqam wal ghafil azam sultanul awliya Syekh Abdul Hasan Ali Asyadhi. Wa ila hadrati mursidina wa rabbi ruhina Maulana al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim, khususan al-qudub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrati masyayikhina wa masyayikhina ustadzina mu'allimina walidina, khususan Syekh Darul Tauhid Al-Hasaniyah. Wa ila hadrati sahib hadzal kitab Tanbihul Ghafilin Syekh Abdul Laith Nasr bin Muhammad As-Sabahban, khususan Kiai Misbah Mustafa. Ausuli mafra'im al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa ada alaina min barakatihi fid dharain amin. Qala al-faqih radhiyallahu ta'ala an wa hadha muwafiqun lima ruwiya. Qala dawuh sinten al-faqih radhiyallahu ta'ala an wa hadha utawi iki hadis sing diwinginane ya tentang taubat. Iku muwafiqun nyocoki lima maring hadis ruwiya kang den riwayatake apa mah an Rasulillah sang Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam anna setuhune Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sinten Rasul at-taibu minadz-dzanbi kaman la dzanbalah. At-taibu utawi wong sing taubat minadz-dzanbi sangka dosa iku kaman kaya dene wong la dzanba kang ora ana dosa iku mautut lahu kedue man. Wa ruyan den riwayatake fi riwayatin ing dalam riwayat ukhra kang liya apa annal abda stune kaum iku idza adnaba indam nalikane nglakoni dosa sapa abet lam yuktab monggo ora den tulis apa dosa alai ing atase abet hatta yuniba singgo nglakoni dosa sapa abet dan ban ing dosa akhir kang liya. Cuma idza adnaba nuli ndang nalikane nglakoni dosa sapa abet dan ban ing dosa akhir kang liya lam yuktab monggo ora den tulis apa dosa ali ing atase abet alla yudniba sehingga nglakoni dosa sapa abet dan ing dosa akhir kang liya. Idza istama'at wa ngandang nalikane wis kumpul ali ing atase abet apa khamsatun lima minadzunubi sangka pira-pira dosa wa amila lan nglakoni sapa abet hasadan ing kebagusan wahidatan kang siji. Ya kutiba mongko den tulis lahu kedue abet apa khamsun lima apa khamsu hasanatin lima pira-pira kebagusan. Waju ilan den dadiake apa al khamsu lima kebagusan mau bisa khamsi sayyatin ing dalem ancare lima pira-pira kalanan. Fayasihu maka gembur ainda zalika inda nalikane mengkono hadir riwayat sapa iblis alaihi la'nah wa yaqulu lan ngucap sapa iblis yang ucapan kaifa astati'u ala ibni adam kaifa kaya apa astati'u kuwasa utawa nguasani sapa ingsun ala ibni adam ing atase anak Adam wa ini langsung ingsun wa ini ijtahadtu lan senajan nemen-nemeni sapa ingsun alih ing atase Ibnu Adam yang tulu batal apa yang tulu batal biasanya kelawan kebagusan wahid dan yang siji apa jan wujudi
apa sakabehane usaha ingsun. Jadi hadis wingi sing jelas tentang taubat dawe musannaf ya dawuh wa hadza muwafiqun lima riwayah. Jadi hadis di wingi iku cocok utawa sesuai karo dawuh Kanjeng Nabi iki mesti. Apa dawuh Kanjeng Nabi? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala at-taibu minadz-dzanbi kaman la dzanbalah. Jadi Kanjeng Nabi dawuh wong sing taubat saka dosa. Wong sing selama dunya nglakoni dosa, nglakoni maksiat, kok dene taubat? Kaman la dzanbalah. Maka wong iku padha wae gak duwe dosa. Dene wong sing gelem taubat saka dosane, dan arti dene getun, dene mengakui kesalahan, dene njaluk ngepura ning Gusti Allah, maka orang tersebut dianggap gak duwe dosa. Jadi maksudnya at-taibu minadz-dzanbi adalah taubat sing bener-bener tobat, bener-bener tulus tobatnya. Ora sekedar tinggo dolanan tok, melainkan bener-bener dene getun oleh nglakoni maksiat. Ya wong sing kaya ngene iki kaman la dzanbalah. Kaya dene wong sing gak duwe dosa. Wa fi riwayatin ukhra Ning suci riwayat sing liya annal abda idza adnaba lam yuktab alaihi hatta yudniba dzanban akhar. Tuma idza adnaba dzanban akhar lam yuktab alaihi hatta yudniba dzanban akhar. Idza stamat alaihi khamsatun min dzunub mamla hasanatan wahidah kutiba lahu khamsu hasanat. Jadi ning suci riwayat ya dijelasno bahwa Kanjeng Nabi dawuh kok ana wong dekne nglakoni dosa, misal nglakoni siji maksiat lam yuktab alaih, maka maksiat ini turun dicatat kan ini kan malaikat kan ana sing petugas nyatet amal apik, ana sing petugas nyatet amal elek. Ketika seorang hamba nglakoni maksiat ping pisan, maka maksiat iki urung dicatet, durung sik gimana? Sampai kapan? Sampai dekne nglakoni dosa sampai ping 5. Jadi ping pisan urung dicatet, cek siap-siap lah malaikat, siap-siap nyatet. Durung sampai dicatet. Kepindo iyo durung sampai dicatet. Ketelu, kepapat sampai kelima. Wa idza stamat alaihi khamsatun min adz-dzunub wa amila hasanatan wahidah kutiba lahu khamsu hasanat. Ketika orang tersebut nglakoni maksiat wis ping 5, sing keeneme nglakoni apik, dalam arti taubat, maka maksiatnya gak ditulis. Dalam artian dianggap dekne nglakoni apik semua. Jadi awake gak usah mamah, gak usah ragu-ragu oleh njaluk ngapuran Gusti Allah. Sak akeh-akeh wong nglakoni dosa, nek tenanan oleh njaluk ngapura, nek tenanan oleh taubat, ya tetep disepura karo Gusti Allah. Kok iso ngono piye? Ngene wis buktine jelas. Wong nglakoni dosa niku jek kepisan, kepindo, ketelu iki urung dicatet karo malaikat. Sampai kapan? Sampai dene nglakoni dosa sing kelima. Dosa kelima. Terus keeneme kok nglakoni apik, dalam artian taubat jaluk ngapura. Maka ditulis taubat, ditulis apik. Ditulis 5 malah. Dalam artian 5 keapian. Sebagai ganti 5 keelekan mau. Kok iso ngono piye? Ya mergo dene taubat. Wa ju'ila al-khamsu bi izai khamsi sayiat. Fa yaswa 'inda dzalika iblis 'alaihi la'nah wa yaqulu kaifa astati'u 'ala ibni adam wa ini istahadtu 'alaihi yadul bi hasanatin wa hidatin jami'u jahdi. Jadi iblis itu gudenge ra kok nek ketemu menungso sing taubat, nek ketemu menungso sing penggane nglakoni apik. Jadi
Kan tujuan utamane iblis iku piye carane supaya menungso durhaka karo Gusti Allah. Piye carane supaya menungso nglakoni maksiat ning Gusti Allah. Iku tujuane iblis. Tapi kok semisal ana menungso dekne taubat, dekne gelem nglakoni apik, iku menungso iku iblis iku gedeng karo wong sing penggane nglakoni apik. Bahkan para iblis iku berok-berok. Kenapa? Aku wis tenanan olehku nggodha manungsa. Wis tenanan olehku ajak-ajak elek manungsa. Kok iso gagal perkara kaapian siji. Jadi kok ana manungsa dene nglakoni maksiat. Iblis iku banget senenge, tapi kok menungso iki taubat, seakan-akan iblis iki protes karo Gusti Allah. Kenapa? Aku wis susah payah nggodha manungsa, kok iso gagal perkara siji keelekan, perkara siji kaapian tok. Mulane awake dhewe ya bolak-balik setiap maksiat sing awake dhewe lakoni iku ya kudu ana getone, dalam artian getone iku njaluk sepurane Gusti Allah, taubat ning Gusti Allah. Mesti diterima karo Gusti Allah. Aja sampe awake nyepelekno. Lah kosek oleh taubat. Lah kosek ijek enom misal. Biasanya kan cacah enom ini sing terlalu menyepelekan, mumpung isih enom lah. Mumpung isih sehat lah. Aja pandang waktu. Jadi taubat iku saweh-wae iso dilakoni. Kudu dilakoni. Terus warwa Sofwan ibn Masal Murad radhiyallahu taala an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala min qibal maghrib. Qala Sayyidina Nabi min qibal maghrib ing dalam arahe panggon suro besrenge. Dawuh babun dayo alawang. Salam kang wis nyiptakake ing bab sinten Allah Gusti Allah taala li taubati kang taubat. Ardu kang utawi ombone bab iku masih ratus sabina. Iku lakon 70. Apane sanatan taun. Ora arba'ina utawa 40 apane sanatan taun. La yazal ora kingser maftuhan iku den buka la yughlaqu tegese ora den tutup apa bab hatta tatlu'a sehingga metu apa syamsu srengenge min maghribiha sangka gon surupe syams. Iki ana siji iki dhewe Kanjeng Nabi ana ing arah kulon iku ana lawang kang den gawe dening Allah Subhanahu wa taala kanggo taubate para kawula. Ambane lawang iku lakon 70 tahun utawa 40 tahun. Lah iku terus menerus dibuka ora den kancing hingga srengenge metu saking kulon. Iki dawuh Kanjeng Nabi iki berarti nggih penjelasan yang awak dhewe bahwa Gusti Allah itu Maha menerima taubat. Dalam artian saakeh-akeh dosa manungsa. Nek dene gelem taubat ya tetep disepuro karo Gusti Allah. Dalam artian pintu taubat itu terbuka lebar. Dadi gak enek sapa wae sing dihalangi kanggo taubat. Kabeh iso taubat selagi gelem nglakoni. Nggih dijelasno. Jadi ning Gusti Allah iku nyiapa taubat niku ibaratnya kaya lawang sing ombone iku ibarat perjalanan 70 tahun utawa 40 tahun. Iki banget ombone. Iki ada peluang besar kanggo wong-wong sing biasa nglakoni maksiat
supaya gelem taubat. Napa nek taubat ya jelas dingepura karo Gusti Allah. Wa an Sa'id Ibnil Musayyab fi qouli azza wa jalla Allahu an bisawab subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.